Cek Mas, iki tak ralat. Lek Muri iki apa jenenge karakter penjiwaane kaduan karo Mary. Napa nggih? Oh, Mary iki Coba. lek gelem wong bagus ngono Izal. Senajan ngaruh. Mas kowe iki ya sing adil to. Aku mbok tabu iki ya ditabuhi to, Mas. Sing adil ngono lho. Peh rupane kaya tumbal kok dadak. Iki jarene mulih kaya tambul kaya tumbal. Kok mbok malah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Lah jan ya Allah. Wis nek guse pirang-pirang tambul. Ayo Mas. Senajan ngaruh banyu segara tresnaku berapa. Aku kok keri aja. Kuwi menjiwai ngono lho Mas. Nah iya. Imanmu kudu dikuatke. Iman kuat. Romantis lho Mas. Iman kuat improt. Ayo terus. Senajan Terus. ngaruh banyu segara tresnaku ora bakal seno. Serius. Tinggi peragaan. Ngono ngarepe mesra Mary piye wong tabuhane sampah. Nah iya. Tabuhane sampah. Parit aku. Tabuhane sampah sampean ndang impro. Sugriwa. Lho. Sugriwa kethek iki kok iso. Sugriwa kethek. Pergiwo, karwanipun Kakang Pergiwo. Pergiwo. Ayo aku lali anu Sugriwa. Pergiwo, Yo, Sugriwo. ya apa judul lagi Mang Dok? Sugriwo. Aduh, Mang Dok.